Eh? Alah ngono kuwi wae kok. Stop kira kabeh. Oh ya oke. Aku yang cilik-cilik ra wong pokok. Ora kok. Lutok e lutik. Oh, tak oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sarat, bener lah ini hitung aku. Asam ini banyu apa wih? Banyu rasa ya. Hahaha. Tadi tonjo ya. Ini tuh kuning gimana terus besar-besarnya pasir. Ada dagingnya enak. Mau tangan kura cedera tur ya nek ra nyampah ngono. Tetep mancing nek wong niate ya njajal jurane to. Kok ya ana sing cilikan kuwi rung gedhe iki. Nggih. Yeah. Kuwi cilik telu. Konteng kuwi. Konteng. Lutik. Ya wis gedhe ning. Mastere entuk yo ora apa. Cokot apa kae? Kemudian ning ngono ya nek ana ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.